Witing klapa jawata ing ngarsa padha salukune wong wanita dasar nyoto kula nate jajah praja laing kono tawa ingkang wonten pundhita punika wonten salebeting pargyan agung pidalem wonten wismanipun Bapa Kamandala Ibu ingkang katemben utawi ingkang sawega hanggelar kersa malakramaken kang putra putri kinasih trimbalan para kadangyu Arista musik campur saringkang kepareng ndherekaken adicara punika tinangdah haturipun praptaning para kadangyu Arista adya katebing goro-goro. Senengkang goro-goro bumi langit gonjang ganjing omah abang kang
lendo pengapit dosa Gumalodo guntur polae kang para jalma wande hamba sirna laro Agama lima guyub rukun bangun praja kang candala dadya sirna jail matake dosa mengke
noning Kula nuwun. Sampurasun. Pas. Kula sinten? Patruk Kantong Bolong. Oh alah. Ajeng bae pet. Patruk Kantong Bolong ada telempong. Terus telepongnya. Nah, jan. Apa li mampir nyong? Ya. Ya, mangga. Dan dikit lawange lho ting kancing. Walah, kancing gari demplang bae kene ketanggung. Lagi nang endi si pada Gerika? Laporetan ngene ayam kalkun. Oh, kalkun deneng kayung gebere dawa temen.
Alah, permisi nggih. Permisi lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jeneng nyungurung krungu jawab ya. Apa nyong sing kadon apa kupinge sing budheg nyong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh iya. Alhamdulillah wa syukurillah la haula wala quwata illa billah amma ba'du. Konjo semelatur kagem para pilenggah kakung semawana putri ingkang kawula hormati, katurugi kagem para sepuh disepuh dalah kesepuhan para pepunden ingkang tansah kinabekten. Langkung-langkung kagem jenipun Bapa Kamandala Ibu miwah keluarga ingkang kawula mulyaken. Kadang besan nun inggih jenipun Bapa Timan ugi sesarengan Ibu dalah sak pangombyongipun ingkang kawula hormati ugi. Iki bocah gawe perkara temen ya. Katurugi kagem bebondeling desa wonten ing Desa Sampang. Ugi sak junjang prangkatipun Bapak Lurah, Bapak Kadus, Bapak RW, Bapak RT, ugi linmasipun ingkang tansah dados pangayumaning kawula dasih ingkang pantes nampi sagunging pakurmatan. Boten supe kagem Kadang Werda, Kadang Taruna, Sutresna Budaya ingkang pantes sinudarsana. Pinanganten sarimbit nun inggih Den Mas Bagus Riyadi. Leres nggih? Ugi Kang Garwa Kusumening Ayu Dewi sapa yo jenenge penganten wadon yo ora keton sing kene Mbak Sekar insyaallah ingkang bagya lan mulya. Sepindah monggo sareng-sareng tansah manekung puji syukur wonten ngarsanipun Gusti kang kawasa, Gusti kang maha welas maha asih. Saektos Gusti Allah Subhanahu wa taala bi kaulina alhamdulillahirabbil alamin. Lan boten supi ugi selawat salamipun mugi tansah katur ngarsanipun junjungan kita baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi kang tansah kawula tenggo kawula cadhong berkas sawatipun terutamimpun benjang wonten pudating jaman utawi wonten ing yaumil kiamah. Mugi kita panjenengan sedaya gegolong dados umat ingkang ing benjang badhe nampi pitulunganipun. Amin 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 ya rabbal alamin. Para rawuh kakung semawana putri, para pilenggah ingkang kawula hormati, ngaturaken sugeng siang, sugeng lelenggahan ugi sugeng pepanggihan. Sareng kawula sakadang saking para kadanyu arista musik pidalem saking Glempang Mandiraja Banjarnegara Jawa Tengah Indonesia Raya ingkang pun pangarsani wonten Mas Bagus Meung kepareng mara sowan minangkani timbalan ugi pamundhut saking jenipun Bapak Kaman ingkang katemben gelar kersa mala kramaken putra putri kinasih. Alhamdulillah kula wau sampun kawula panjenengan sedaya nderek anak seni hang istreni ndongaken lumampahing adicara akad nikah kanthi ridhanipun Gusti Allah lancar tanpa manggih alangan setunggal punapa. Sepindah ngaturaken matur agung ing panuwun kagem jenipun Bapak Timan
Sekaligus kula mewakili saking para kadang arista nderek njurung donga. Terkhusus kagem pinanganten sarimbit sak sampunipun kalampah akad nikah ingkang sampun resmi dados suami istri sah mungging agami sah mungging tataraning negari. Kasuwun donga lan pangestu panjenengan sedaya ugi kawula sakadang namung saged njurung donga muga-muga ing benjangipun anggenipun neja gebyur wonten ing bale wisma ingkang enggal saged dados keluarga ingkang guyub rukun langgeng sak lami-laminyo. Mugi dados jodho ingkang sampun tinulis tinakdir kersaning ingkang kawasa sehingga saged mujudaken keluarga ingkang sakinah mawaddah sawarahmah enggal pinaringan momongan putra putri ingkang soleh lan solehah. Amin amin ya rabbal alamin. Sawanipun para kadang arista musik kadheraken dening kadang AL Pro Audio. Ugi sampun kepareng marasawan kanca pambeksa utawi kanca lelebur papat cacahe sekaligus kula tepangaken saking sebelah wetan gawan kotak indukan sekaligus pengenjanan ibu situ jumeneng ora ketang mung jegrik iki tok ngaren keton junonge. Nah niku sing kena ditengeri junonge jedot banget matutining nomor kalih ingkang sampun boten asing malih niki sing sering keton nongol nang HP nang TV neng encos jumeneng lah iya jeplek sing orang wani semane maksudnya jeplek ngernyong matur suwun niki prawan 20 tahun sing kepungkur ning teras nomor 3 masih bersegel Denit Indah Ayu Lestari jumeneng. Nah iki gak ada jejeran karo ya si patut niki generasi penerus saking arista musik loh iya siji artis pendatang dari kota Banjarnegara tepatnya dari Gonggoman Purwanegara. Sing ora asing maning asing anjing rai taat ri jumeneng kae sing ngomong Ika tayo biasar ngana kasing kanora keton mengeraimu marpengan yeah kadang sing bempere nguarang-nguati iki nang kene iki digramakan ye di kamera kok dening tangane tangan yab-yaban orang genah suatu kesempatan ye etok-etoknya ya ora sing ngajab padahal anu cari kesempatan dalam kesempitan mulane wong sing ora tambah-tambah bener lah rusak jabat jerok temenan wis ora kurang ya iya wis yo iya nyombe kerasa mbok grunel maaf sing kepriwe kesempatan mau maning benya ya niki mulane pun kula ngomong jana ngresing kanane ora tambah-tambah banget lah ora tekan sikik
bubar pangkar lah jan. Yes. Mriko sekawan ingkang sampun kula tepangaken setunggal muga setunggal ingkang ing mangke kula sengajaken kula suguhaken kali panjenengan sedaya ingkang ing mangke kepareng ngaturaken lalipur. Mila saking menika mrika sembadyaning sedya monggo sareng-sareng nyenyuwun dhumateng pangayomanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa kanthi anglesan Bismillahirrahmanirrahim. Ing pangajap Purwamadya son mangga karaharjan tinebihna saking rubeda liring sampe kala nuwun kawula nuwun. Ayo sanyan kadane mawon. Lae blekekekekukekukek sadulit. Tumapak wanci madya raina jumbuh karo kahanan. Anane gara kala bendu kinarya